Apa? Bolo sope nasional. Weh, loro Wortele loro, tomat. Ben. Bakul anyar dah. Bos Joyo mang urung teko kawanan. Lah pra buka 24 jam Bos Jaya iki. Blonjone lho sayang, blonjone rene iki urung teko iki mau. Aku wis blonjo yang rono bos teko. Bos Joyo urung teko sayurane. Lah aku timbang kawanan aku iki bakul anyar bolo. Udan bolo, lebokno ae sepedahmu kene nyang. Lebokne piye to? Kene lebokno. Kene. Yo ora kuat nek. Kene lebokne kene keren. Wae mosok ra. Digawe kuat iki ora digawe ora iso. Saiki aku ngeret. Sabar sik to, nek ora geret aku ora kuat iki dah. Iki eman-eman sepedahmu lho, aku ke wong lewelas. Udan bolo, kalau. Ayo geretane Mbak Bre. Ayo, Ayo. ayo. Kene kowe kene. Ciro lu. Siro lu. Ora tau tengen. Nyantol cah. Ora. Tempeku cah, Ora, wis to tenangno pikirmu. Tempeku ajur kok kaya getun aku. Wis. Bah, kurang Indonesia piye iki tekan tekan sayure tekan Bos. Sampai rumah emper. Masuk emper dah. Nah, bakul nasional lho dah tetap dilayani dengan VIP to dah.